Pancen wira tresno mbok iya kandha dit sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal kaya ngene lelakonku biyen nopo kok yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak apa tabote panasyan apa menuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe ora pamit aku kaya sindenalane aku metet yen pancene ora tresno aku iya kono sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora